Mun wis apa-apa nembangno. Nggih. Ora ana pamundutan sing oh ana sesideman saking Pak Ratno. Ya, Pak Ratno. Nyo. Nggo bocah kuwi nyo. Oh nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, wis dipek dhewe lho. Nggih. Ora usah wedi nek ming dilirik Tatin ora usah wedi. Tak pek oleh ora, Mbak? Ah iya. Tak pek ya, Mbak. Cantik. Mergane kae jan tobat tenan kok. Iya. Anggere ning sing dinae sawerno medun panggung didak sikile. Aku ndi aku. Jatahku ndi? Karo ngliwatke gentone sinden opo piye? Sakniki pun berubah kok, Pak. Oh iya saiki wis Pun apik. senyum-senyum lho. Senyum-senyum rada edan kok saiki. Sesideman kok, mangga.